Lan sampai Gus Jawa Timur aku celaka wes iso Gus Pak repot kabeh sah. Aku sak muni-munimu ngono. Kok wong nek dadi wong alim pancen bingung. Bingunge iku piye ya? Misalnya kowe fanatik nyekel bojo batal, kok ujung-ujungnya nak pas haji tawaf kita sarankan semuanya memegang istri masing. Jadi bang nyekel bojone wong sareng nyekel. Gak umumnya bang Indonesia anak kaji nyekel bojone gak umumnya. Sing kaji tahu berduaan, sing enggak kan kaji berduaan. Umumnya dicekeli bojone. Padahal cara fikih batal gak? Batal. Ya, tapi nyekel kan ya hilang, ya resiko kan. Utama nyekel wong Pakistan terus lali. Wong itu ayu kan sing terari nulung kan akeh. Mulane serepot-repot. Lho kula nu sebagai manusia sering susah. Tapi saya paksa, susah itu saya hilangkan. Karena kalau saya rasakan susah terus, lama-lama saya agak ridho mbek kodok kotor. Makanya saya paksa seneng, tak paksa. Sesuai kulino. Nganti kula sakniki ra iso susah. Di murid kowe ra jelas ora iso susah. Saking apa? Nah kiai kan susah. Aku di murid wae Gus tuwa iki ketok ora jelas. Goblok cara aku kiai ngono. Ora usah ngono. Zaman akhir ana wong ngaji go kitab wis hebat. Ana ngrungokno ngaji wis hebat. Ana ora paham tekone majelis wis hebat. Lah nek paham teko kan wajar. Kira paham kok teko kan luar biasa. Nak ono penikmat ngaji paham biasa. Ini gak paham kok teko. Wae guyu iso. Guyu hebat. Nah ono menteri dilantik guyu wajar. Ora menteri ra kok guyu. Iku mingenane loro, saking waline saking gedeng iki semua. Pokoke seneng ibadah. Mergo sifate wali iku la khaufun alaihim walam ndak ada rasa takut, ndak ada rasa susah. Lho kula sebagai manusia kadang ya khawatir. So anakku nasibe piye, putuku nasibe piye. Tapi aku anggereling saya ada ya karena Allah. Dan saya punya rezeki karena Allah. Orang lain di sana banyak orang kaya, padahal gak anakku. Berarti yang menciptakan kaya itu tidak saya. Buktinya orang lain yang gak anak kita kaya banyak, sukses banyak. Kenapa kita menjadi seakan-akan pelaku sejarah? Kadang orang kan berpikir, anakku nak tak tinggali warisan ku piye. Padahal banyak orang tidak punya warisan ya kaya. Karena kita tidak siapa-siapa. Di depan aturan Allah kita tidak siapa-siapa. Nah ketika rahmat Allah tidak terbatas, ya sudah anak putuku ya tetap pengirannya Allah. Engkau cicit-cicitku pengirannya Allah. Selama pengirannya Allah, Allah itu al-kafi, zat yang mencukupi. Allah ar-razik, zat yang memberi rizki. Kenapa agama ini tidak bisa mati? Karena Allah itu al-hadi. Saya kalau baca Asmaul Husna itu sampai nangis. Aku ramakomi. Caranya ini tak warai sidik aku niru. Pekso, nareson niru pekso. Allah itu kalau punya sifat itu namanya sifatun lazimatun, sifat yang berkelanjutan dan permanen. Karena Allah itu al-baqi, zat sing bakok, sing terus menerus. Ketika Allah mensifati dirinya ar-razik, zat yang memberi rizki, maka mulai Nabi Adam sampai kiamat orang akan dapat rizki. Karena yang punya sifat itu Allah, bukan menteri keuangan. Ketika Allah mensifati dirinya al-hadi yang memberi petunjuk, maka agama ini pernah ditinggal akramun nas, khairun nas itu Rasulullah, pernah ditinggal sahabat khairul qurun, pernah ditinggal wali songo. Saiki agama dicekel mudin, katakan dicekel kemenak sing ngurusi agama mergo digaji, dicekel mubalig sing ngomong buanter agama mergo disalami template, tetep mlaku. Padahal sing nggawa ora ono sing ideal. Utawa dicekel wong ikhlas ngene iki, tapi ya ngene-ngene iki wae. Tapi agama tetap jalan karena Allah al-hadi yang memberi petunjuk itu Allah. Jika apapun kasusnya dunia ini agama tetap jalan. Fa inna wa ta'ala wa sofadzatahu bi annahu al-hadi, karena Allah mensifati dirinya saya ini al-hadi, penunjuk jalan. Jika di Amerika ada orang hidayah, di Hollywood ada, di Bali itu saya punya banyak santri. Orang Bali bisa maca muin khusyuk era karuan, orang Bali bedina wong utuh. Khusyuk era karuan, kadang wong gunung kidul atau roh utuh ora khusyuk ya akeh. Lho mergo pangeran ra iso diatur. Kalau di santri Bali tiap romo itu astagfirullah, pinggire wong ping pirang astagfirullah wong pinggire. Sing wong gunung kidul dolan Bali. Sebelum sing elek bojoku tok. Mulane ana guyon ana wong haji nangis ning multazam tekan apa ke nangis. Dene ning Gunung Kidul kan rata ora wong ayu bareng ning kono wong Pakistan wong Turki ayu dene nangis jebule sing elek bojoku tok. Masa kowe kan nangis itu samudul tol jule.
Jebule gak nangis dosane nyesal ini. Ngomong itu dibenero tangga-tangga nih nganyen kabeh wong Indonesia. Sayu-ayu nang Indonesia ndak nganti sepiro. Jebule sing elek wong Indonesia tok. Lho malah sak Indonesia ndak kepelek kabeh. Ra wong Turki, ra wong Uzbek kan wayu-wayu. Sing wedok akhire krungu. Kabeh yo ganteng sing elek yo kowe tok. Enak darani sing elek sing wedok. Rumangsamu sing elek sing wedok tok, sing lanang yo. Elek. Enak Makanya haji itu pangeran ngiling nang haji apa? Faman farada fihinnal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Haji nya ibadah sing didesain pangeran ku aneh. Wong ibadah iku kon khusyuk. Ning haji lanang wedok mesti kumpul. Sak soleh-soleh wong mesti kumpul. Karena harus ke Ka'bah. Tawaf ifadah itu wajib bagi lelaki dan perempuan. Akhirnya tawaf itu kumpul lanang wedok. Ora ana ibadah sing gelem ra gelem kumpul kaya haji. Nah sholat kan kadang sih dikai satir. Nah ya sholat kan partai-partainan. Nah model sitoke wong wedok go guri sing lanang go ngarep. Ana sing model samping. Hadisnya coba takokno, hadisnya kebutuhan niku mau. Mana aneh sebelum sholatnya sampai takokno. Mana ada hadisnya perempuan di samping? Zaman Nabi itu di belakang. Sing jare sing sitoke. Mana ada dalil kalau Nabi mewajibkan? Kan Nabi hanya melakukan, tidak mengatakan harus. Baru saya bantah-bantahan bodoh ngangguri rabar. Kalau sering takokin, nak cara jenengan sebuti kerja, aku ra pangeran, aku ngukumi ra ono gunane. Mbok jangan-jangan aku fanatik jebule pangeran rapopo. Oh ribet. Tapi haji itu unik. Normalnya perempuan dalam mazhab Syafi'i itu kan cadaran. Tapi kalau di Indonesia dianggap macam-macam kan, terlalu cadaran. Tapi haji justru perempuan itu nggak boleh menutup wajah. Aneh. Wong mau ketemu lelaki malah aturannya nggak boleh nutup wajah. Orang ikhram tuh perempuan boleh nggak nutup wajah? Nggak boleh. Kayak apa pangeran uji nyali? Leo karuan. Rai-rai Indonesia roy wong pesek ndek. Terus ketemu wong Uzbek wayu wajib buka wajah. Lho kula dikonco kiai Gus kula niku meh kecelakaan tak takoki apa. Dek niku berusaha ngambung Hajar Aswad. Pas sampe ngambung, pas cah Pakistan wayu pas ngambung. Kiai tenan iki. Cara kula ngambung Gus gak kena waktu. Wes oleh mendingan pangeran oleh beda wong gitu. Ini bedane pas ning Hajar Aswad. Lagi pangeran oleh gocul kanjen ngono fala rofasa wala fusuqa wala jidal fil had. Fi ku dhorof. Jadi potensi ngambung wong wedok iku yo fil haji ing dalem. Potensi ngeluh ke bojo elek yo fil haji. Mulane kesunatane wis disaro sak kaji bareng bojo perkara yakin. Wes tetap sadar ini. Mas artis Indonesia ambek bakul kebab ning Turki ayo. Artis Indonesia ambek bakul kebab Turki. Ayo di. Ayo bakul kebab. Tapi sing lanang ya padha lho wong Turki, kula nate dolan teng tiang teng toko Turki. Iku penjagane lanang-lanang guanteng. Ning Indonesia jelas dadi artis. Terima pembantu. Manjan irunge bener, jedesane bener kabeh. Nah, tapi kan ning Gunung Kidul kan rombong Gunung Kidul iki masalahnya kayak kaji. Nah, terus do nangis tak takoki masa aku wedi pangeran jebule ngenes. Jadi pangeran ku unik, beda wong unik. Wong haji ku ibadah sakral, justru perempuan itu wajib buka wajah. Nggak usah aneh. Terus pangeran ngono kersane. Mulane faman faradu fi innal hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Syarat haji nak kami ditompo jangan melakukan kefasikan fil haji saat di dalam haji. Lu mau? Ya wong tawaf kok dadi sitok. Lho kula di kanca, wong kiai pas haji kula haji plus. Niku nangis tak takoki kenging napa jenengan nangis. Aku rong tau Gus salat gurunge boko ning wedok. Sak urip-uripku ya ning Masjid Haram. Kula niku wong elek apa piye le Gus salat tuh ning gurun. Kan lanang wedok dadi sitok nek kredit. Nak umroh mungkin rapati kredit. Nek musim haji kan kadang nek sujud ya pas ning boko ning wedok. Kadang ya pas ayu. Pas elek rapati ngelo. Nangis wong iki. Piye gitu. Mas kredit kalau pas haji. Kenapa kok itu terjadi? Kok gak terjadi gimana? Semuanya itu wajib tawaf. Lanang wedok wajib tawaf dan Ka'bah ning teng
tengah. Mau apa coba? Kadang sedurunge tawaf sholat, bar tawaf sholat tetep akhirnya kan krodit. Nah, polisi kurang apa nertibkan lanang wedok dipisahno ora iso tetep. Pemenang kena wong si Allah lanang wedok dadi suwi tok sak rombongan niku 4.000 2.000. Askare sing kegiles. Lah semua Indonesia ya ora gelem. Bojo muk sitoke dipisah sing lanang. Wong Indonesia kan ngono ape mlebu Ka'bah kan dipisah mbek polisi sing wedok kan tetep ora gelem. Bojo muk sitok dipisah iku piye. Selain wedi ilang napa. Akhirnya yo polisine sing kalah karena kan atau tukaran mbek askar timbang kelangan apa? Bojo. Polisinya akhirnya paham, maksudnya ini bojoku mau sitok bukan pisah aku piye. Akhirnya polisinya mantuk-mantuk. Iya. Dia celek sitok kok pisah jadi mesti maklum. Jadi eleng-eleng ya. Jadi pangeran itu unik. Iku nunjukno nak dadi wali iku ora kudu ning daerah steril. Buktine pas ibadah haji wae ujiane lanang wedok malah kumpul. Ku nunjukno fil ibadah kok ana coba. Wong ibadah kok ana coba ya haji ni. Nek ora coba piye ngambung Hajar Aswad kadang lanang wedok dadi sitok. Mula bar tawaf jam 2:30 tawaf untuk wong dihir, untuk wong Medan. Untungnya tua kan rapati ayu kan. Jadi kan dekne iku ganduli bojone Mus. Tawaf 2:30 tawaf ifadah tawaf rukun. Lah nyongkone rombongan iku bojone, kan wong lanange kan macak ihram. Kan gak pati ketara. Dekne menawa melok muter ujug-ujug melok rombonganku. Nganti aku bar saiki ujug-ujug nangis dekne bareng ngerti gak rombongane. Nangis kayak so bahasa Indonesia wah matane wong. Lha itu wae kelangan bojo, mergo katut karepe. Lah akhire tawaf iku kon nyekel bojone ben ra ilang. Terus ada problem fikih. Mazhab Syafi'i mengatakan nyekel istri itu batal. Di ihram gak nyekel bojo wedi ilang. Akhirnya kiai-kiai yo nakal, kiai-kiai yo rada nakal. Khusus tawaf mazhab Malik ngono mazhab. Ono mazhab kok paket khusus sih. Bangune pulsa apa. Lah yo kita dadi wong NU kadang yo ribet. Kene sing ngekeki mazhab, ngekeki ajaran nak nyekel bojo iku batal. Tapi nak pas tawaf bojom cekeli nak ilang. Akhirnya wong awame takok jare mboten nangsal mbah batal. Khusus. Ada di kiai iku ya nakal asline kuwi. Tapi nakale wali wis para pangeran wae. Ya aja niru. Ayo rata-rata wong Indonesia nak tawaf iku nyekel bojone gak digandeng gak? Batal lho ora? Ayo batal lho. Batal lho. Acara mazhab Syafi'i kan? Batal. Akhirnya injari intikal mazhab, semboh iso intikal pakai tewo. Jadi tawaf dok, kok nanya Indonesia balik nih. Serepet. Nanya wong ora usah gedeng kubu sebelah darah nyekel bojo ora batal. Iku mbok gedingi kaya apa kowe engko nak tawaf iku anut mazhab iku. Nanya ngaji sing luas. Kaya aku lho dadi wong alim keren. Maksudnya iku roh mazhab ya ora bingung. Mbok saking dableke, mbok saking alime ora roh. Lan sampe Gus Jati pun aku celaka wes musuh Gus Pak repot kabeh sah. Aku sauni-unimu ngono. Engko wong nek dadi wong alim pancen bingunge iku piye ya. Misale kowe fanatik nyekel bojo batal, engko ujung-ujungnya nek pas haji tawaf kita sarankan semuanya memegang istri masing. Jadi bang nyekel bojone wong sak nyekel. Gak umumnya orang Indonesia anak kaji nyekel bojone gak umumnya. Sing kaji tahu berduaan, sing enggak kan kaji berduaan. Umumnya dicekeli bojone. Padahal cara fikih batal gak? Batal. Ya, tapi ra nyekel kan yo ilang yo resiko kan. Utama nyekel wong Pakistan terus lali. Wong wedok ayu kan sing terari nulung kan akeh. Mulane repot-repot. Tapi gini ya, saya pastikan mazhab Syafi'i itu ya ada benarnya meskipun kita ada ijma. Hanya ada ijma itu banyak ulama yang mengatakan yang membatalkan itu ya jima. Ibnu Abbas mengatakan awla mastumun nisa itu maknanya apa? Jima. Karena sekedar megang tidak apa? Batal, dan itu diikuti Muhammadiyah sebagian firqah dalam Islam. Makanya rasa gede teman-teman. Tapi kita juga kita semua pasti Syafi'i. Karena logikanya Imam Syafi'i lebih masuk akal karena kata Imam Syafi'i itu
istri kamu itu tidak mahram. Yang dikatakan mahram itu orang yang haram kamu nikah. Ya berarti ya ibu, putri, kan hanya 7 itu. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum. Sebenarnya hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa kholatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti. Berarti 7. Nah wong Jawa ngitung mau 4. Ya cara wong Arab itu 7. Berarti kan ibu, ya, ibu, putri, saudara putri kamu, bule dari bapak, bule dari ibu, ponaan dari saudara lelaki, ponaan dari saudara istri perempuan. Karena aku ngomong nak jane cara Indonesia mau apa? Wong Arab darah di itu mergo bule iku bahasa Arab nak ko bapak ammah, nak ko ibu khola. Paham ya? Ponaan nak cara Arab ono banatul akhi, anake dulur lanang, ono banatul ukhti, anake dulur wedok. Cara Indonesia kan ponaan. Berarti kan bule mbek ponaan ono wae cara Indonesia ki. Cara Arab ammah, khola, banatul akhi. Ya mulane Indonesia fikih luwih gampang apalane papat kan. Mergo bule ponaan. Iku entuk wong papat. Ya bule cek min jihadil ab, cek min jihadil om, ponaan cek min jihadil ah, cek ukhti. Tapi cara Arab iku ammah, khola. Ana ponaan kok dulur lanang, ponaan kok dulur wedok. Mulane diitung loro wa banatul akhi. Lah iku jenenge mahram, orang yang haram dinikah. Lah orang yang haram dinikah ini kalau kamu nyekel ponaan, bulik bude tidak batal. Nah istri kamu itu adalah orang yang boleh kamu nikah. Berarti statusnya ajnabiyah, orang lain. Mulane oleh mbok keloni, oleh mbok jima bojomu. Karena orang lain. Nah karena berstatus orang lain ini cara Imam Syafi'i membatalkan wudu. Paham gitu nggih? Itu cara berbeda. Jadi yang nggak membatalkan wudu itu yang mahram. Mahram itu siapa? Orang yang haram dinikah. Nah berhubung istri itu boleh dinikah, berarti status fikihnya ajnabiyah, orang lain. Paham ya? Soal oleh dijima itu karena ada akad tadi, akad nikah tadi. Makanya dawuh Kanjeng Nabi, fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Jadi halalnya dijima itu karena akad nikah. Tapi statusnya dia tetap ajnabi, ya, orang lain. Buktinya orang lain lagi nak mati, idahnya selesai, ya oleh rabi meneh. Engkau bojo keduanya mati, nah ya rabi meneh. Makanya nggak tahu dia kalau di surga ikut siapa kalau nanti. Yang jelas gak melok sing neraka gitu. Dan makanya cawe itu ya enak. Misalnya Rabi Ruhil bun neraka, Rabi Mustafa bun neraka, Rabi Kifat terakhir bun swarga, melok Kifat. Lah apa melok sing mlebu neraka? Wong itu iso oportune sapa? Takoki pangeran, ki bojone sapa? Sing nang swarga sinten Gus? Lha kok Fuad, nggih niku mawon. Dhewe itu ya ana enake kok karek milih kok. Engko nak swargane beda kelas ya milih sing dhuwur. Ya dadi wong itu ya ana enake. Nah, tapi kita sebagai wong alim nak ditakoki, Gus kalau saya haji gimana? Sebelum cekeli wae, pas tawaf itu intikal madhab. Jadi kita ini unik. Fatwa intikal madhab khusus tawaf. Ngono intikal khusus itu ya nama Indonesia kan. Makanya alhamdulillah kita ini ditugani wong alim-alim. Sampai intikal madhab saja kita punya referensinya. Terus ada lagi madhab Syafi'i yang agak ringan. Begini, aula mastumun nisa itu kan khitab pada subjek gitu. Saya ulang lagi ya. Ada yang mengatakan aula mastumun nisa khitab pada subjek, pada pelaku. Allah tidak membicarakan objek. Itu kan urutannya ayat kan gini. Wahai orang-orang yang beriman, jika kamu pelaku, ya jika kamu dari kamar mandi atau nguyuh ngising, maka wudu kamu batal. Oke, berarti kamu pelaku kan? Pelaku nguyuh dan pelaku ngising. Atau kamu memegang perempuan. Allah kan hanya cerita kamu, maka yang batal ya pemegangnya, bukan yang dipegang. Misalnya gini, saya bilang kamu, "Ken kowe aja ngambung cawe wedok ayu." Ketika Ruhin ngambung, sing dosa sing ngambung apa sing diambung? Sing ngambung. Di mana-mana pelaku itu yang kena hukum. Sing diambung kan gak dosa, musibah kan? Wong diambung Ruhin ku isin. Nah kan gak mungkin aku mending ini. Misalnya saya jadi polisi Aceh, polisi syariat, kan gak bisa mentakzir perempuannya tadi.
Ono wong ayu ning bis, ruhin gak kuat terus diambung. Ini yang ditakzir, nanti kan kamu beli si syariat yang ditakzir yang ngambung apa yang diambung? Sing ngambung. Meskipun ruhin so berdalih salam ayu. Jajal kowe elek men. Di mana-mana hukum itu hanya kena pelaku. Sehingga ada ulama yang berpendapat yang batal itu yang memegang, bukan yang dipegang. Sehingga dalam konteks kamu tawaf, kok disentuh perempuan, berarti yang menyentuh batal, kamu tidak. Atau kamu menyentuh perempuan, kamunya batal, yang disentuh. Maka ada ulama mengatakan aula masumun nisa wa hadal khitab muwajjahun lil lamis, yang memegang, bukan yang dipegang. Karena tren hukum kan pasti yang kena hukum itu yang pelakunya, bukan objek. Paham ya? Tapi kita sudah kadung Syafi'i, objeknya dibatalkan, subjeknya dibatalkan. Karena ya pikiran Imam Syafi'i ingin wong dabung ruhin, iku regane jatuh gak? Kira-kira misalnya cocok ra cocok tetap jatuh. Artinya objek itu tetap kena efek, apa? Wis cocok ra cocok kan kenapa? Wis ngene misalnya gini. Ruhin wong hipersek, wong wis pokoke hiper. Terus dicekel wong Turki, wong ayu. Kira-kira dia di-cross to ora? Wis najan objek. Jawab. Lho angen-angen kowe ojo mikir ngono. Misale ya. Ruhin, Mustafa lah, khusuk lah. Kowe terus digandeng wong wedok Turki ayu. Kroso gerjel to ora? Kayak objek lah. Kroso. Maka karena tadi, makanya pikirnya Imam Syafi'i listirokihima fil ladza, meskipun objek pun kan ada rasanya. Oh, mesti udah setuju loh. Mungkin uteke udah mesum. Ya oke, coba orang elek kan. Misalnya terus kue diambung wong Pakistan wayu. Kroso gak? Oh, elek selawase urip. Nah, karena objek ini juga merasakan, maka dibatal pisan Imam. Nah ngono wudumu ya batal pisan. Kira apa? Lah kok ya kroso kira-kira gitu, Pak. Madzhab siapa? Syafi'i. Jadi nah tapi tadi ya saya ulang lagi, khusus di tawaf itu rata-rata guru-guru kita. Saya pernah tanya Mbah Mun, pernah guru-guru kita semuanya fatwa khusus bab tawaf karena tidak mungkin terlepas dari bersinggungan sama apa? Perempuan, maka rata-rata disuruh intikal apa? Mazhab. Tapi setelah itu kembali lagi ke mazhab apa? Syafi'i. Jadi maturnya be pangeran Gusti intikal semen. Nah Imam Syafi'i jawabnya be pamit, Mbah sepunten Mbah niki darurat sipil ya. Darurat sipil. Ini sementara saya tinggalkan mazhab napa? Jenengan. Karena memang enggak mungkin, enggak tersentuh dengan. Wis sing paling soleh sekalipun. Pemenang sing kiai kaya kula, kadang-kadang wedok ku luwih nyaman nawar kiai. Lho kula roh kiai tenan. Iku wong lanang wedok mulai setengah baya sing ayu sampai sing perawan sampai sing tua itu juga gandeng kiai. Dadi entuk wong papat sekaligus. Ya apa? Diuji nyali tenan, sing wong ayu setengah baya tak takoki, "Mbak, kok ora ambek bojomu?" Gus kula nek urusan ibadah seneng ambek kiai. Waduh. Wah matene wong tenan. Mana dadi kiai ya abot, Mus. Mulane rasa dadi kiai gede. Iku penggemare kadang wong ayu bareng repot. Kiai cilik kan penggemare rapati ayu biasa. Coba nih gede. Tapi naik level ya, biar menang level wayahe.